putih, ganteng, gondrong sitik. Yura kaya nih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahman rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Surat al-lazina an'amta alihim wa ghiril maghdubi alihim wa laddanin amin. Allahumma salli ala Muhammad. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhuriyati wa ahli baytihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Waqala nabiyu sallallahu alaihi wasallam man azama maulidi kuntu syafi'an lahu yawmal qiyamah. Mabang hadratul muhtar wal mukarram sangyaning para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya wonten ing dusun Karanganyar desa Mendelem kecamatan Belik kabupaten Pemalang Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat KP Ansor Banser Ranting Mendelem rekan-rekan Ita Ibnu IBPNU yang saya banggakan grup hadrah Simtuturur Ad-Dibai Al-Barzanji yang tansah kulo tersenani kulo banggakan tersani pun Bobo Budi Purwanto yang tansah kulo hormati tersani pun Boro Kiai Keparong Somorawu Boro Guru Ngaji Guru TPK Imam Masjid Imam Musola Semendelem yang tansah kulo hormati Boro Sesepuh Bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur pangembat ing projo pandam bantu mingga wolodasi songsong agung forokom binca belik bobo maksum ingkang tansah kula hormati bobo camat bobo dan ramil bobo kapolsek dan seluruhnya yang mewakili babinsa babingam dimas bobo kepala desa mbah lura ingkang tansah kula hormati dalam sedaya perangkatipun Pak Kadus karangannya dengan tansah kula hormati lan sedaya para rawuh jamaah ahli pangaosan jamaah ahli swarga Allahumma sareng-sareng kula dirikaken menengkung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan bigaulina alhamdulillahi rabbil shalawat salam tercurah kasanjungaken dumateng sakaring jagat Mustika bawono Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kituang tuan syafaatipun milai dunyo tumugi bincang wonten yaumil kiamah Allahumma ya rabbal gemien kapan Bu? Yen kanu zaman kuna zaman apa? Zaman kuna kuwi tegese zamane aku urung anak. Ana maning kuna makuna jamane aku urungana mane aku ya urungana sing paling ngado maning kuwi kuna lecit kuna sing banget tinggun kuna tapi ini belum lama kisahnya masih suasana modern mien kie ana seorang apa ulama paring asmo Syekh Mutawalli Asy'ari sinten Bu Syekh Mutawalli Asy'ari itu masih sezaman kali Buya Hamka kali Saifuddin Zuhri masih belum lama menghadiri sebuah acara acara ini adalah muktamar ulama internasional konferensi ulama internasional. Jadi ulama-ulama gede sejagat
kumpul acarane perkumpulan ulama-ulama dunia yang berbicara tokoh, profesor, pinter, hebat, profesor lu ya, profesor. Tapi rada kibir, kibir niku membanggakan awake dhewek, membanggakan dirinya sendiri, itu namanya kibir. Napa bu? Kibir. Membanggakan apa yang prestasi dia, membanggakan apa yang dia punya, kibir. Pada baik karo takabur ning bedane setitik. Profesore rada kibir, ngunggul-ngunggulna awake dhewek, ngunggul-ngunggulna prestasine awake dhewek. Syekh Mutawalli As-Sakhrawi arep menasehati tapi wegah, wegah le ngomong nang ngarepe wong akeh. Ini adab dari para ulama. Nasehati wong nek bisa aja nang ngarepe wong akeh. Kenapa? Sing nasehati kerasa paling pinter-pinter dewek, sing dinasehati kerasa paling bodoh-bodoh dewek. Dadi sing nasehati kerasa paling pinter wong bisa nasehati, sing dinasehati kerasa ciut wong dinasehati nang ngarepe wong pirang-pirang. Nasehati wajib, pengarahan wajib, tapi ketika nasihati secara internal, secara personal, ya aja ngarepe wong akeh. Pintere Syekh Mutawalli adalah nasihati ngarepe wong akeh, tapi dengan gaya, tapi dengan cara. Carane karo apa? Carane dengan cara bertanya. Jane nasihati tapi dengan cara takon. Ben ora pati ya isin, ora krasa dinasehati tapi asline dinasehati. Saya Mutawalli ngajung. Wahai profesor, apa? Arep takon apa kiai? Gampangane. Kan berarti rada menyombongkan awake. Arep takon apa kiai? Arep takon apa syekh? Aku tahun-tahunan ngaji, nggih. Tapi seprana seprene ada satu perkara sing cara endroge urung netes. Cara endroge urung netes. Urung babar, urung mecah. Aku duwe unek-unek pertanyaan seprene urung ana jawabane. Lah takonane apa, Syekh? Pertanyaan saya adalah nyungki puluhan tahun ngaji tapi urung ana jawabane dalam pertanyaan saya blas nyung urung ketemu jawaban. Nggih. Takone awak kiai. Dulu Kanjeng Nabi seda. Kanjeng Nabi wafat. Kanjeng Nabi ya seperti kita basyariah manusia, ya lahir ya meninggal dunia. Mulane kalimatnya min anfusikum seperti golongan kita, seperti kita selahir lakoni bayi, lakoni nyusu karo ibu, lakoni nyusu karo ibu sambung kaya Sayyidah Halimatus Sa'diyah. Yo Jeng Nabi yo bermain, Jeng Nabi waktu kecil ya bermain biasa lumrahe bayi, Jeng Nabi ya dahar, Jeng Nabi ya ngunjuk basyariah, Jeng Nabi seperti biasa ning ora kabeh. Karena yang kita peringati lahirnya adalah manusia biasa, ning ora biasa ne manusia. Manusia lumrah ning ora lumrah manusia. Maksudnya apa? Jeng Nabi seperti kita. Maksudnya apa ne? Lahire, anak bayine, ya butuh air susu, ya butuh ibu. Ya berjalan-jalan, ya bermain-main waktu kecil niko. Jeng Nabi ya kemudian seperti biasa ning ora kabeh. Ora kabeh pripun? Contoh, salah satu istimewane Kanjeng Nabi niki salah satunya Leonesia ke banget. Salah satunya adalah yang pertama, Nabi dahar, Nabi ngunjuk ya. Tapi sing jenenge laler, sing jenenge laler nika ora wani menclok teng piring, teng gelas Kanjeng Nabi. Mergane laler kae sadar diri, sadar rai, sadar posisi, singarane laler ngambae barang najis, ngambae barang kotor, ngambae barang sing ora apik kaya dene. Jangan disebut.
dolanan wedang. Pokoke sing kotor-kotor niku laler. Lah sing kotor-kotor, sing najis najis, sing kotor-kotor sing jelas sing kotor-kotor. Mulane laler ora wani menclok teng daharan unjukane Kanjeng Nabi. Niku Kanjeng Nabi. Lah nek Kanjeng Pardi segelas isine laler, kabeh ora laler, ora mung laler nopo cecek mlebu maringgel gelas. Babar belas orang dior mati. Kanjeng Nabi luar biasa laler bae paham mana daharan Nabi, mana unjukan Nabi, laler ngormati dengan cara ora wani mencelok merek teng unjukan daharane Kanjeng. Satu, nomor dua, jeng Nabi lumrai menungsa pripun watuk, sakit, bersin, pilek, biasa, masuk angin, biasa, greges, demam, biasa, ning, anan ninge. Jeng Nabi selama hidupnya pernah sakit, pernah. Nabi niku sakit, pernah, pernah. Demam, demam jeng Nabi, beda karo Fir'aun. Fir'aun gue selama hidupnya babar belas orang tutupu bodrek. Fir'aun mergane Fir'aun selama hidupnya ndak pernah yang namanya sakit, dijamin sehat. Ora tau watuk, ora tau pusing, ora tau greges, ora tau aja maning sing kanker, aja maning perkara darah tinggi, darah rendah, jantung, liver rendah. Fir'aun niku selama hidupe watuk ora tau, masuk angin ora tau, cekot-cekot sirai ora tau. Ibune nek cekot-cekot dina, dina mikiri cicilan mekar. Cekot-cekot dina dina nggih napa nggih, tapi disyukuri berarti jenengan duwe pusing, berarti jenengan tetap menung ora kaya Fir. Nabi Muhammad sakit, Nabi Nuh Muhammad pernah sakit, pernah watuk biasa, tapi ora kabeh. Pripun maksude? Jang Nabi Muhammad selama hidupnya tidak pernah yang namanya angop atau menguap. Mergane sing jenenge angop, angop niko, angop niku asal saka setan atau sa'ubu minas syaitan, yang namanya angop tekane saka setan. Mula jenengan nek angop ya ditahan, ewan dene tak tertahankan wajib ditutupi. Diapakna bu? Aja malah sengaja di belakang banget ya, ditutupi niku asal saka setan. Mula nek karena angop asale saka setan, Nabi Muhammad sama sekali ndak pernah angop. Inilah hebate Kanjeng, hebate Kanjeng Nabi. Manusia biasa iya, ning ora biasa ne manusia. Nabi manusia lumrah iya, ning ora lumrah e manu, ora lumrah e manusia. Allahumma sholli ala Muhammad. Aku arep takon sik anu profesor, nyung ngaji puluhan tahun ana satu hal sing langka jawabane. Tak napa pertanyaane? Dulu Kanjeng Nabi seda dimandikan seperti biasa, disucikan seperti biasa. Wa tajhizul mayyit, ngurmati mayit kang patang perkara seperti biasa. Satu, mayit dimandikan, loro dikafankan, telu disolatkan, papa dikub, dikebum, mikat. Seperti biasa. Nggih. Pertanyaan saya adalah profesor, nggih. Gemien Kanjeng Nabi seda dimandikan seperti biasa, disucikan seperti biasa, nggih. Pertanyaan saya adalah sing jenenge banyu bae kepengin nempel karo Kanjeng Nabi. Watu bae cara Asyuyuti, Imam Asyuyuti disebutkan watu kepengin diteka karo Kanjeng Nabi. Wit kepengin doyong mentiung melindungi Kanjeng Nabi saka panas srengenge. Melampai Kanjeng Nabi sing arane awan mendung ning udawan kinton. Gawane sapa ya? Bola naga. Yo. Awan mawon niku, awan mawon niku nglindungi mustakane Kanjeng Nabi sakancer-ancer panas srengenge. Watu, srengenge, wulan, awan, wit-witan kabeh doyong pada kepengin nglindungi kecekel karo Kanjeng. Banyu terakhir kalinya yang nyentuh jasad Kanjeng Nabi adalah air, aire banyune mlayune sekarang mari ngendi. Umpama ilang terakhir nang ngendi, umpama disimpen sing nyimpen sapa siki nang ngendi.
Orang mungkin banyu biasa, banyu untuk nyucikan Kanjeng Nabi melakukannya biasa, orang mungkin. Tetap istimewa kesentuhan Kanjeng. Banyu ini mari ngendi? Profesor, nek pancen jenengan ngerti jawaban itu lunyung titidoki. Bekas memandikan jasad Kanjeng Nabi melayu ne mari ngendi? Umpama ilang-ilange terakhir nang ngendi? Umpamane disimpen sapa sing nyimpen tur nang ngendi? Apa disimpen nang balai desa Mendelem? Apa nang ngendi? Kan pertanyaan seperti itu. Nggih. Ternyata profesor pun nembe krungu pertanyaan sing kaya niku. Otomatis balik ngomah daripada isin jawab peonyo ora bisa ra, tapi kemudian jaluk waktu. Wahai Syekh, Kinman dan Abot, nyong jaluk waktu pirang-pirang dina, mengko pertemuan depan tak jawab. Oh kaya niku, nggih. Ya. Ngana? Selesai acara pulang profesor cari jawaban, buka kitab sejam, rong jam, telung jam ora ketemu. Setengah hari ora ketemu, tekan sedina ora ketemu. Takkan sedina ora gat buka kitab lan dijawabane rak siji ora mung kitab siji tap lor rak siji rak loro rak telu digolek kabeh diluru kabeh ora ketemu jawab. 3 hari ndak ketemu-ketemu, pada hari ketiga profesore keselen, barang keselen ngaso, barang ngaso ngletak nang dhuwur kitabe, akhire keteker turu, barang turu ngimpi ketemu karo Kanjeng kersane Gusti. Bapak Ibu Tengkaranganyar, apabila jenengan bertemu di mimpi dengan Kanjeng Nabi, ngimpi ketemu Nabi, itu benar-benar Kanjeng Nabi. Mergane iblis setan jim kae ora wani memba-memba rupa nyerupai Kanjeng Nabi. Dadi nek jenengan ngimpi ketemu Kanjeng Nabi, niku benar-benar Kanjeng Nabi. Setan jim ora wani nyerupai jasad bentuk Kanjeng Nabi. Pun ada ketemu Kanjeng Nabi teng ngimpi? Dereng. Lah nek ngimpi biasane ngimpi apa yuk? Cokot wedhus ya, ngimpi dicokot. Ngimpi, begitu ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ora piyambakan, Kanjeng Nabi kalian konco teng wingking sebelah kanan, konco wingking sebelah ini misalnya kados niki Bapak Kiai mriki. Kanjeng Nabi teng ajeng, ingkang wingking teng asistene niku, teng wingking sebelah kan kanan, karo nggawa lampu, lampu cantel, lampu teplok napa nika nggih, lampu petromak napa nggih gampangane, lampu petromak, lampu dicincing nika, ditenteng nika. Dua orang di dalam mimpi niku, satu Kanjeng Nabi, satu nerewange Kanjeng Nabi. Profesore bungas ning ora karuan, wong anu nyatane telung dina kesel banget oleh golek tilurut jawaban ora ketemu, ketemu. Akhirnya apa yang terjadi? Banget bungae. Assalamualaikum ya Rasulullah. Alhamdulillah ketemu jenengan teng ngriki. Yo apa? Kula niki duwe pertanyaan, aku duwe pertanyaan. Pertanyaan sing luar biasa belum terpecahkan. Pertanyaane apa? Jeneng Nabi, dulu jenengan seto, jenengan kapundhut wafat. Terus dimandikan seperti biasa. Iya, terus lah kemudian banyune kan tiba nang bumi. Lah sekarang banyune sing bekas memandikan jasad jenengan mlayune teng pundi Jeneng Nabi? Umpama ilang terakhir nang ngendi? Umpama mlayu-mlayune maring ngendi? Umpama disimpen sepas apa sing nyimpen nang ngendi anggone nyim? Nyimpan. Oh, Jeneng Nabi dawu, kowe takon aja karo aku. Kali sinten Jeneng Nabi? Karo kiye sing buriku sebelah kan kanan. Kiye buriku sebelah kanan takono karo kiye aja karo aku. Oh, nggih-nggih Jeneng Nabi. Takon wahai fulan, opo? Tolong jawab pertanyaanku. Ya, mergane aku wis diparingi izin oleh Kanjeng Nabi aktak wangsuli. Apa jawabane fulan? Jawabane adalah dulu Kanjeng Nabi seto, jasadnya dimandikan seperti biasa, banyune nyentuh Kanjeng Nabi, tiba maring bumi, rembes maring jero bumi, campur karo banyu segara munggah teng langit, diangkat karo srengenge lantaran mendung, mendung tiba wonten sejagat saisine, banyu sing campuran karo bekas memandikan jasad Kanjeng Nabi, mudun maring alam dunya, tiba dadi banyu udan nang di papan bumi sing ketibanan banyune jasad memandikan jasad Kanjeng Nabi, suatu saat rejaning jaman tukule masjid tukule musola. Jadi anane Masjid Al Ikhlas niki wis ditulis karo Gusti Allah, mung barang gede
gede barang dadi atas bantuan tangan dermawan masyarakat Karang. Tapi ini wis ditulis karo Gusti Allah, wis ana tulisane, oh nang Karang anyar apa nang masjid ana tulisane mung munggae dadi bangunan niku merga saka astane, merga saka pintere, merga saka dermawane masyarakat Mendelem terutama Karang anyar. Niki kersane Gusti Allah. Gini lagi. Oh kaya niku ceritane ya selesai ketemu rambung dah. Begitu tani seneng banget barang tangi terus biasanya medang dingin bu tangi cekel gelase bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah contoh bu contoh tangi turu bangun tidur kemudian seneng banget luar biasa seneng pertemuan berikutnya konferensi para ulama nembe matur karo saya mutawali apa kenyong istuwe jawabannya. Ya, jawabannya apa? Jare Kanjeng Nabi, ngendikane Kanjeng Nabi, banyune sing bekas mandikan Kanjeng Nabi jasad niku mudhun maring bumi, rembes nang segara, diangkat nang langit dadi mendung dadi banyutan. Di bapan sing ketibanan banyune Kanjeng Nabi bekas memandikan jasad Kanjeng Nabi sing campur karo banyu udan, rejaning jaman tibaring bumi, bumi sing ketibanan niku tukule masjid, tukule musala. Jare sapa? Profesor, jare Kanjeng Nabi, saya mutawali dawuh kowe goro, kowe ngelombok, kowe bohong. Lho bohong pripun seh? Sing ngendika dudu Kanjeng Nabi. Lho siapa sing matur? Sing ngendika dudu Kanjeng Nabi, tapi jejere Kanjeng Nabi, mburine Kanjeng Nabi sing gawa lampu pet, lampu teplok, lampu petromak, lampu sing dicin, cinting nih kan. Profesornya kaget lho kok jenengan ngerti itu kan teng impine kula. Lho tenan jenengan ngerti ana wong loro nang jero niku, ana sing gawa lampu barang, aku ngerti. Saking pun dise bergane sing gawa lampu kue aku. Syekh Mutawali Asy-Syarawi, ini namanya ilmul wirasah. Ilmu kue ana loro, siji jenenge arane ilmu dirasah, nomor loro arane ilmul wirasah. Nomor siji ilmu dirasah, ilmune lare-lare, ilmune kula, ilmune santri, ilmune murid kepada guru kepada kiai itu namanya ilmu dirasah. Kepengin duwe golet, kepengin anak gawe. Lah iya, siki mung kepengin teh, mung di angen-angen tok kepengin teh, kepengin teh, kepengin teh, kepengin teh. Ya kudu ana sing gawe, Bro. Gulane, banyune, tehe. Gelas apa? Dadi namanya ilmu dirasah. Ada perjuangan di dalamnya. Jenengan lenggah, santri midang ngetaken, lare-lare midang ngetaken diulang kiai, diulang bu guru, pak guru. Itu namanya ilmu dirasah. Ada transfer, napa? Transfer. Mbah yai mulang, jenengan midanget. Guru mulang, lare-lare midanget astani sedeku merengi dawuhe bu guru. Kan kaya niku. Ini namanya ilmu dirasah. Teng pondok, teng madrasah, teng musola, teng majelis taklim, atau teng acara kados niki, niki namanya ilmu dirasah. Ana sing mulang, ana sing diwulang. Ning kula mboten mulang niki ngaji bar ben dadi wong sing bareng-bareng aji. Allahumma. Dua, ilmu wirasah. Wirasah niku napa? Jenenge bae wirasah, warisan, orang golet, orang luru wis ana. Warisan. Orang golet, orang cari, orang luruh wis ana. Wong nyatane warisan. Dek, rasa kerja, bapak wis ana iki engko kowe. Rasa golet wis ana, namanya warisan. Warisan wirasah, warisan dari Gusti Allah. Contone para ulama-ulama terdahulu, para wali-wali niku namanya karomah. Anak nabi namanya mukjizat. Jadi beda. Nabi itu nabi rasul itu mukjizat. Lah nek wali karoma. Kalau kita orang biasa paling wali-wali murid, wali kelas, niku mboten mujizat, mboten karoma, tapi mau. Nah, niku keistimewaan orang seperti kita semuanya, tutu kelasnya nabi, tutu kelasnya wali, wong biasa, tapi paling istimewa karo Gusti Allah. Alhamdulillah. Jadi dua kelasnya masing-masing. Nabi rasul itu mujizat, wali niku karoma, kita wong biasa niku napa? Mauna sing diparingi kelebihan oleh Gusti Allah. Sunan Kalijaga
Sunan Bonang Gus Mik Yai Hamim Jazuli putrane Mbak Jazuli Usman Loso Gus Mik. Masyarakat mendelem nek krungu kata-kata Gus Mik, Gus Dur, kemudian Mbah Sunan Kalijaga, Mbah Sunan Bonang, satu kata di pikiran kita wali. Puniku wali. Karena wali jaluk idongane. Karena wali malah berkah. Pangapunten pangapunten. Wali-wali yang kita kenal itu tidak lepas dari kealimannya. Gus Kausar Ploso Dawu, Ploso bukan pondok keramat, ora adol-adol keramat, tapi Ploso adalah ilmu, pondok ilmu. Kenapa? Karena orang yang berilmu akan keramat dengan sendirinya. Ngaten. Ploso tidak jual keramat-keramatan. Ploso tidak jual perkara keramat-keramatan, tapi Ploso adalah pabrik ilmu. Karena orang yang berilmu akan keramat punya karomah dengan sendirinya. Niki barokah wong sing duwe ilmu. Ya benar, karena Kanjeng Nabi niku mudun wonten ngalam padang setelah akhlak adalah ngaji perkara ilmu, mulang karo diwulang. Barokah ngaji kenal karo Kanjeng Nabi lantaran al-barzanji kita kenal karo Kanjeng Nabi. Ya selawatane iya, tapi diluruskan ewan dene mbok ana selawat sing rada mboten pas. Apa anak? Anak. Contone marhaban ya haban marhaban marhaban Allah marhaban. Ada biasane ibu-ibu kan semangat banget mulutan dina-dina perjanjianan melemahat perjanjianan sing diwaca jenenge Maulid Al-Barzanji sing ngangkit paring asma Syekh Ja'far Al-Barzanji karena yang ngangkit yang gawe namanya Syekh Ja'far Al-Barzanji mulane kitabe anggitane dijenengi Maulid Al-Barzanji mung cara mendelem berjanjian. Pokoknya niku nggih. Lah nggih, acara napa yo berjanjian. Acara napa yo berjanjian. Kuwi sing diwaca Maulid Al-Barzanji, biografine Kanjeng Nabi. Asmane Kanjeng Nabi sebut lantaran dipuji Kanjeng Nabi iki barokah berjanjian. Mulane syarat e pemuluten kan papat. Siji, kumpul, sabun, loro, maca Quran. Sampun apa dereng Qurane? Sampun. Nomor 3, Al-Barzanji, selawat berjanjian dibaca. Sing nomor 4, ana panganane. Empun telas. Boros banget. Ana panganane penting. Mergane panganan disowan karo Kanjeng Nabi diwaca nang Quran diwaca nang salat ki panganane barokah. Ya nggih siki bocah ndableg dikandani ya angel. Bocah angel dikandani ya ndableg. Angel mlebu kuping tengen metu kuping. Kuping tengen mental ora mlebu, ora manjing. Mulane bocah dikandani kok rada angel, jalan satu-satunya adalah kudu ana barang sing mlebu nang awake, wujude panganan, unjukan minuman, makanan nggih. Makanan mulane bapak-bapak aja kaget, ibu-ibu mendelem nek mangkat ngaji mulutan biasane nggawa tas gede-gede. Lah gong apa ya wadah kacang, wadah gedang. Lumayan kan sikat wae. Ya kudu aja nganti mubah dahar disonakan Jeng Nabi aja nganti mubah. Saya yakin jenengan mampu tumbas panganan sing larang kaya ngapa yakin kula kokin yakin pasar beli panganan ngaduk diuk pirang-pirang sing larang sing murah sing legi sing pahit jamu sih sing pahit sing kecut sing manis sing pedes kabeh anak kabeh. Tapi anak tapi ini kulo yakin jenengan mampu tumbas panganan sing larang model kaya ngapa enak model kaya ngapa tapi urung tentu barokah. Larange iya, senenge iya, manise iya, kecute iya, larange iya, mewae iya, istimewane iya, spesiale iya, wong martabak spesial. Tapi urung tentu barokah. Barokah salah satunya adalah
pakanan, minuman disona karo Kanjeng Nabi, diwacana Quran, diwacana sholawat, didongani bebarengan, niku dadi barokah. Qurane diwaca mudun rahmat la'allakum turhamun, mendapatkan rahmat saking Gusti Allah. Alhamdulillah. Nah, mulane ngesuk nek mulutan maning disiapna panganan sing akeh karo tas sing gedhe, gedhe lumayan kacang, lho mbok e. Lembar, lembar kethuk tahu brontak. Ulima dim semangat, blong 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 blong. Baling umat sandal napaku tenung dino ora dibuka, kelalen mambu kabeh. Wis ureng-ureng anu apa anu bosok jebule. Insyaallah aja nganti mubah. Daleni aja nganti mubah. Kita mampu beli makanan model kaya ngapa, tapi urung tentu barokah. Tapi niki pangan sunah karo Kanjeng Nabi, barokah Quran, barokah sholawat sunah karo Kanjeng Nabi. Dadi insyaallah panganan sing barokah. Mlebu nang weteng gelem ora gelem, campur daging, campur getih, campur sekujur tubuh, bocan deblek perkara kuping yang ngelti kandhane kaya ngapa, tapi ana panganan mlebu maring weteng gelem ora gelem, campur balung, campur getih, campur daging, dadi energi, energi saka panganan barokah, mestine dadi energi sing gawa barokah. Alhamdulillah, luar biasa. Niku sada para wali. Dadi wonten ilmu dirasah, wonten ilmu wira, wira wirasah. Kalau dirasah perjuangan kita, kalau wirasa warisan saking Gusti Allah. Mila masyaallah niki muga-muga dadi berkahe masyarakat mendelem. Diluruskan. Marhaban ya. Marhaban. Ngaduk ah marhaban ya marhaban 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 Husaini marhaban marhaban ibarokai dirosa pirosa ya muga-muga jenengan mangke, tapi yang pertama wajib diro tiro tirosa solawat, ayo seneng karo Kanjeng Nabi, ayo perjanjianan, ayo simtu duroran, ayo duroran, ayo sareng sareng. Tapi ana tapi nih barokah ngaji dadi tambah paham. Biasane ibu-ibu semangat perjanjian marhaban ya Nurul, biasane ngangguni Nurul marhaban mar karo panci bareng digonung prang brung prang brung marhaban saking semangate. Marhaban jatal usaini Allah marhaban marhaban diluruskan alon-alon marhaban ya Nurul, bukan Nurul tapi Nurul. Marhaban ya Nurul aini marhaban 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 jaddal husaini Allah marhaban marhaban. Jadi biasa nih Nurul, boten Nurul tapi Nurul aini, boten jaddal tapi jaddal nggih, boten jaddal tapi jaddal. Ulangi marhaban ya Nurul ini marhaban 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 jaddal husaini Allah mar satu yes. Nomor dua, perkara nih sing terjadi nih masyarakat nang langgar-langgar nih gak pakai, perkara nih adalah pada ribut ibu-ibu sholawatan ku digawe ribut, buktinya napa bingung antara ribut ngeribut nawasalim karo wasalam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasalim wasalam wasalim wasalam ana nyawa salim nyawa salam wasalim wasalam wasalam wasalim
ngene iki, jajal. Mas, KPKP bener nanti dulu. KPKP anak atuke masing-masing. KPKP kuwe anak jodone masing-masing. Lah sementing tulis selawatan aja mantur kaya niku, aja asal penting aja kaya niku. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad sallallahu wasalam. Kenapa pakainya wasalam ben cepet apal karangannya? Bu. Narepe dibuka dengan sholat tutupane wasalam. Lah buka karo sholi tutupane wasalim. Dadi duwe aduke dewek-dewek. Nek sholat jodone wasalam, nek sholi jodone wasalim, nek bapak jodone ibu, kakang bekayu adi, paman jodone bibi, mother father, grandfather grandmother, mother, father, matur mutar. Wis ana jodone masing-masing. Mulai ribut, pas salim. Ya, aja ribut ben cepet apal sholat wassalam sholli wassalim. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasalim, karena ngarepe sol sholli. Allahumma sholli terus wasalim ala sayyidina Muhammadin sahibil salatan tubash wa ahlana wa jami'a masayikhina wa muallimina wa talibatina min yaumina hada yaumi dung. Jadi barokah ngaji niku dadi insyaallah tambah paham. Alhamdulillah sholat atuke wasalam sholli atuke wasalim ben cepet apal nek sholat tutupane wasalam sholli tutupane wasalim. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, terus perkara kunut. Nah, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Karena sholat wa sholat sholat wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa salam atau wa baraka wa salam. Gina bengi. Tapi tolong jenengan wis ngerti wasalim wasalam. Nek urung sing ngerti kon jenengan melu makmum kiai makmum karo wong kok salate subuh nganggo kunut, tolong aja ditabrak. Kanane lagi kunut wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi washabihi wasalim. Wasalam. Aja kaya niku. Nah, nggih. Nah, barokah wasalam. Allahumma shalli ala Muhammad. Perkara kirim donga. Nah, niki kan kita patute bocah sing kelingan karo wong tua. Biasane karena kita fokus karo bacaan buku Yasin, bacaan karo buku Yasin, kowe biasane apa? Biasane kan langsung cetakan. Allahumma firlahu warhamhu wa'afihi wa'fu'anhu. Allahumma firlaha warhamha wa'afiha wa'fu'anha. Allahumma firlahuma warhamhuma wa'afihima wa'fu'anhuma. Allahumma firlahum warhamhum wa'afihim wa'fu'anhum. Tulisan nang buku Yasin biasanya mung garis miring. Allahumma firlahu garis miring ha garis miring hum. Yang ngersing fokus e karo tulisan, sing fokus e karo buku, ki biasane malah diwaca kabeh, Pak. Allahumma firlahu hum hum. Iya, soalnya fokus tulisan. Orang ngerti maksudnya pripun ki baro kaya ngaji dirosak, dadi ngerti bedane hu, bedane ha, bedane hum, bedane huma. Pripun bedane, Mas? Malon-alon. Jenengan baca sholat, kirim arwah nggo wong tua, kirim fatihah nggo tiang sepuh, atau mendoakan mayit, mendoakan para luhur. Kok apa yang kita baca kita aturakan lantaran doa.
Allahumma firlahu, Allahumma firlaha, Allahumma firlahuma, Allahumma firlahum. Kepapat beda-beda, tujuannya beda-beda. Bedane nopo? Bedane yang kita doakan nopo? Anu berapa? Yang kita doakan mayit satu laki-laki, pakainya Allahumma fir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Satu perempuan, yang kita doakan satu perempuan, Allahumma fir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Dua, baik laki-laki laki-laki, perempuan-perempuan atau lanang wadon, pakainya apa? Mung lorotok. Allahumma fir lahuma warhamhuma wa'afihima wa'fu anhuma. Luwih kang loro telu, 300, 3000, 3 juta baribasan. Akeh banget sedesa, akeh banget sekabupaten, kabeh kalimat jamak, jamak pirang-pirang. Kenapa? Pakainya hum. Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Tadi sing paling parah malah dibaca karo garis miringnya mas. Allah maghfir lahu garis miring ha garis miring hum garis miring huma garis miringnya diwaca sisan ki mergane urung ngerti gelem ngibadah iya gelem dongakna iya tapi barfa ngaji dadi tambah ngerti aja nganti ana kalimat wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal ngibadah mempeng kirim dongane mempeng tapi tanpa ilmu ngibadah sia ki barokah ngaji ilmu dirasa alhamdulillah. Terus malih sing biasane terjadi nang masyarakat summa ila jami'i ahli kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat biasane diwaca sisan al ahya'i minhum wal amwat niku mboten perlu tidaknya ndak perlu bahkan tidak boleh pakai kalimat al ahya sebab apa karena konteksnya adalah gowung mati tok bukti ning ngarepe summa ila jami'il ahlil kubur summa ila jami'il ahli kubur minal muslimina wal mus wal mu'minina wal al ahya'i minhum wal silakan diartikan cara mendelem lalu kemudian kepada para penduduk kubur kepada siapa? Penduduk kepada wong mat sing nangkup nang alam barzakh muslimin muslimat muslim lanang muslim wadon mukminin mukminat mukmin lanang mukmin al ahya'i minhum wal amwat baik yang masih hidup utawa sudah wafat sing jenenge penduduk kubur wis sore sore papa wis mati es mati mulane ndak perlu pakai bahkan tidak boleh pakai kalimat al ahya kenapa itu sudah dikerucutkan go wong sing wis nang alam barzah maka ndak usah pakai al ahya kecuali doa umum Allahumma gfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya minhum wal itu kan umum boleh. Tapi kalau sudah di pojokan gowong mati, ya ndak sah, ndak boleh pakai al ahya imin humbal nek umum monggo. Tapi kalau ini sudah difokuskan go mayite, ndak perlu pakai al ahya imin humbal aman. Niki barokah ngaji karena sunnah mutlak Nabi adalah mulang karoti bulan. Allahumma semoga moga ilmunya seketik tapi manfaat barokah. Amin. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ila niki sarang sholawatan juga ibu niki ngamalakan sunnah Nabi al-yadul ulya khairun min yadi sufla tangan di atas dermawan lebih utama daripada tangan di bawah ben masyarakat karanganyar mendelem umume jadi mental-mental dermawan mental-mental memberi tak harap gem bagi sang surya menyinari koyo kasih. Masa ibu
Alhamdulillah. Monggo aturan panitia kita sholawatan sesarangan minta mbah berkah sore hari ini untuk kemakmuran nambahi bagusi al ikhlas sarang-sarang kepentingan dunia lan akhirat. Tapi tengkulurin nggih wong kula sing perintah. Napa yo? Kaya kandung Doraemon pokoke lho. Ri, Allahumma sholli ala Muhammad. Ngapunten, ngapunten. Bismillah, Allahumma berkah. Sallallahu wa sallam ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wa sallam ala Nabi Sayyidina Muhammadin cacate saya akhlake lan martabate tiang kang muji terang repote sebab wajahe ketinggal jelas kato serembulan tanggal 15 watake sabar manahe ikhlas teng tiang miskin piyambake welas. Sallallahu wasallam Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa
سيد الخلفاء نرجمع بدل المولى الائم لنا بشفاء يا صلي على حبيبك المصطفى مصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى دعاني لم تح محمد عمر ابن الخطاب مبشرا بالجنة وبعدل شهيرا نرجمع بدل المولى أصلح به حالنا مولاي صلي على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى ابن العفاني كنز الحياة والإيمان ومستكى ضعفا نرجمع بدل المولى اقضي حوائجنا مولاي صلي على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى واني لم تح محمد قرم العلي حيدر سحر النبي الوالي سيد الشرفاء نرجمع بدل المولى فرج به همنا يا صلي على نبيك المصطفى الله يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى البشير النذير وسراج المنير البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه البشير النذير وسراج المنير البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه اللهم صل على محمد وعلى اله Kanjeng Nabi yo sakit, Kanjeng Nabi yo bunga, Kanjeng Nabi yo susah, Kanjeng Nabi yo apapun niku mergane sifat basyariahnya manusia seperti kulon jenengan senajan ora kab senajan ora kabeh ya kaya wau karena Kanjeng Nabi manusia biasa ora biasane manusia manusia lumrah ning ora lumrahe manuh baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah Kanjeng Nabi sengsara mboten mas sengsara sengsarane Kanjeng Nabi niku urungan apa-apane ketimbang sengsara niku lon jenengan kita itu sengsara iya tapi Kanjeng Nabi lewe-lewe sang jajal coba dipetani betapa sengsarane Kanjeng Nabi mikiri keluarga mikiri desa mikiri negara yang mikiri masyarakat mendelem dipikir nakaro Kanjeng Nabi lahir Kanjeng Nabi keadaan yatim kan niku Al-Barzani kan nggih Bung nggih Al-Barzani nggih
lahir Nabi keadaan yatim, 2 bulan di kandungan, ditinggal bapak. Umur 6 tahun Kanjeng Nabi ditinggal ibu. Umur 8 tahun Kanjeng Nabi bareng ibu seda di pasrana karo kaki kakeknya yang namanya Sayyid Abdul Muthalib, kakek Kanjeng Nabi. Tapi umur 8 tahun Nabi berarti mung 2 tahun. Umur 8 tahun Kanjeng Nabi ditinggal kaki pasrana karo paman yang namanya Abu Thalib. Umur 8 tahun ditinggal kaki pasrahna paman. Umur 9 tahun wis menggembala kambing angon wedhus berjuang luar biasa. Umur 12 tahun Nabi niku berdagang melu paman, tapi le dagang Kanjeng Nabi ora terima nang pasar Belik. Ora terima nang pasar Belik, Belik antar desa, antar kecamatan, antar kabupaten gede ini maring randu, dongkal, maring ini itu ngeriga. Pak, orang-orang jare pasar Belik, Belik, dongkal-dongkal, bolang boten. Tapi berdagangnya Kanjeng Nabi ini kenapa? Dagangnya Kanjeng Nabi melewati 3 negara. Orang 3 kecamatan, yuk, 3 negara. 3 kecamatan kepera, pereko, Belik, dongkal, bolang. Belik, dongkal, malor, ambil gading. Iya, atau banget ke? Numpak apa yuri ga? Odong-odong mong. Semangat. Allahumma. Amin. Ya. Terdagang Kanjeng Nabi ini kemudian 3 kecamatan, 3 negara. 1 Arab, 2 negara Syam, 3 negara Yaman. Sedangkan Syam niku sekarang dipecah dadi 4. 1 negara Syria, 2 negara Yordania, 3 negara Palestina, nomor 4 negara Lebanon. 1 negara Syria atau Suriah, nomor 2 negara Yordania, nomor 3 negara Palestina, nomor 4 negara Lebanon. Ngertos Lebanon? Lebanon mboten ngertos? Lebanon kuwi kang watu kumpul. Lebanon iku masyaallah, wene negara Syam, berarti dagangi Kanjeng Nabi 7 negara, 7 negara. Mekah Madinah, Yordania, Syria, Palestina, Lebanon karo negeri Yaman. Lho niki 7 negara dagangi Kanjeng Nabi. Begitu menikah lagi seneng-senenge duwe garwa, garwa sedo. Sayyidah Khadijah lagi seneng-senenge duwe putra kakung. Nabi juga pernah punya putra laki-laki. Salah satunya namanya Qasim. Mulane cara sim tutur niki ya Abal Qasim, karena jeneng Nabi niku punya anak laki-laki namanya Qasim. Qasim, Ibrahim, Abdullah niku putra kakung, kakunge Kanjeng Nabi. Putra perempuan salah satunya ada yang namanya Fatimah yang menurunkan terah sampai sekarang. Nggih, Fatimah, Zainab, Ummu Kulthum, Ruqayyah niku sedaya putra-putri saking Kanjeng Nabi. Lho iya, lagi seneng-senengin duwe garwa seda, lagi seneng-senengin duwe putra kakung seda, lagi seneng-senengin duwe paman-paman Abu Thalib, benteng dakwah Nabi seda. 2 benteng telah tiada, 1 Sayyidah Khadijah, 2 Sayyid Abu Thalib, dua-duanya seda. Kanjeng Nabi bingunge kaya ngopo, saking bingung Kanjeng Nabi Allah mboten teko mboten tegel dihibur oleh Allah lantaran Isra wal Mi'raj. Niku peristiwa agung dihibur oleh Gusti Allah Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Niku ketemu nih Nabi karo Khadijah. Bu, kemien ibune ketemu karo bapak nang ndi, Bu? Nang sawah. Nang pasar. Ibune mesti ini kan sabake gandeng temen gae ya. Sabake gandeng temen nang pasar, cekelane paclotos temen uli macul dong tung dang tung. Ebsan nyenengi banget sapakae. Wah, nyenengi ibune masyaallah. Lah ngapunten ketemu ne Khadijah dengan Nabi Muhammad waktu itu, ternyata orang nang sawah, orang nang pasar, ya orang nang Facebook. Orang Facebookan, orang WA-an boten.
Tapi Nabi Muhammad membawakan dagangannya Khadijah. Khadijah adalah bisnismen, adalah seorang pengusaha, wong sugih, orang kaya, orang terpandang. Muhammad waktu niku melu membawakan dagangannya Khadijah. Pandangan pertama, awal aku berjumpa Khadijah melihat Muhammad beda sakaliane. Aurane beda. Putih, ganteng, gondrong sitik. Muhammad. Yura kaya nih. Khadijah niku napa ya? Terkesima, terpesona. Sapa kae wong lanang ganteng temen? Putih, sapa ya? Orang mung fisiknya sing apik lho, akhlaknya apik, lisannya bagus. Tambah penasaran Khadijah. Saking penasaran nih Khadijah, Khadijah merintah pembantu nih yang namanya Maisarah. Jadi nih ibu-ibu maca Sirah Nabawiyah, ana wong jenenge Maisarah ngrewangi Nabi berdagang niku mboten Maisarah wong wadon. Niku Maisarah seorang laki pembantune Khadijah sing diutus nggo ngrewangi Kanjeng Nabi, nggo ngrewangi, nggo ngancani dagange Kanjeng Nabi. Tidak hanya itu maksudnya Khadijah juga adalah supaya ngerti kaejane Muhammad wonge kepriwe. Takone maring mae Saro kaejane Muhammad wonge kepriwe. Mae Saro ngancani tahun-tahunan apal banget. Elandoro wonge apik, piyayine bagus, lemah lembut, karo sapa-sapa humoris, ora sepaneng, ora gampang marah, nyenengi banget, dilarani malah tambah bagus, ora jere balik males, wonge apik banget. Tambah seneng karo Muhammad waktu niku luar biasa nglamar Kanjeng Nabi. Dadi nek wong wadon nglamar wong lanang ya jane ora apik. Ora papa nyatakan cintane mas aku padamu ora masalah. Tapi yang deleng-deleng lah ya. Yang deleng wong wadon yang deleng-deleng ge wong lanange kepimen, wong lanange bagaimana? Kira-kira apik ya kayak Khadijah nyatakan cinta-cinta itu jangan dibaratkan, jangan ditimurkan, tapi wajib diutak. Tinggal pilih arep modele kaya Khadijah apa kaya Fatimah. Khadijah pripun mampu menyatakan cintanya. Lah nek Fatimah menyembunyikan cintanya beberapa puluh tahun ora wani ngomong. Dipendam cintanya. Aku enggak berani ngomong. Aku wani ngomong apapun tapi enggak berani mengatakan cintaku padanya. Lah, niki sinten? Fatimah. Mas Belak juga begitu. Kenapa Mas belum menikah? Jawabannya harus pakai dalil apa? Qadimal himmah qoblal mahabbah, utamakan cita-cita sebelum cinta. Ini lagi berjuang ya mas ya. Besok ngelamar mahare emas 30 gram. Oh jadi mantu wangi banget sampean besok ya, luar biasa. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngapun 30 gram apa akeh, nanti dulu. Nabi Muhammad menikahi Khadijah, diterima lamarannya Khadijah. Muhammad menikahi Khadijah, dibukak teng kitab Ar-Rahiq Al-Mahtum Syekh Syafi'i Ar-Rahman Mubarak Furi, disebutkan maharnya adalah nopo 20 baqratan 20 unta. Mahari Muhammad menikahi Khadijah waktu itu adalah 20 ekor unta, 1 unta 50 juta, 20 ping 50 1 miliar. Semiliar digawe duit bae, terus 1 miliar kuwi nembe untane yo urung emase pirang atus gram dewek, urung memerdekakan budak-budak pirang juta, pirang puluh juta dewek. Kadan apa mboten? Kata jeng Nabi Muhammad suki nama badan suki, nyatane mahare nopo pirang bi pirang. Lah kita hari ini nang mendel masuk pada kegagan kenyong bojo sunan Nabi
bojo loro, bojo telu, bojo papat, sunan Nabi. Dadi kesenengane kuwe sing landasan adalah Kanjeng Nabi. Jane nuruti kesenengan. Wong sing ditakoni, "Mas, sampean bojo loro nang apa?" "Ini sunan Nabi." Nanti dulu. Nabi Muhammad tidaklah menikah 2 3 4 kecuali setelah wafatnya istri bar. Nggih? Saya ulangi, Nabi Muhammad tidak menikah 2, 3, 4, 5, sampai 9 itu kecuali setelah istrinya pertama wafat. Seniki mboten, bojo pertama ditumpuk. Coloro dulu papat lima dadi siji. Muhammad mboten. Tur Muhammad Rasul kita menikah beberapa perempuan itu atas dasar wahyu. Tutu merga naf. Buktinya nopo istri pertama Khadijah umur 40 tahun seorang janda rada sepuh. Tapi yang suki ya tetap nombae. Perawatan. Ya. Glowing. Apa Bu? Bedah Viva nomor 5. Nomor 4. Nah, niku. Nah, niki lah Kanjeng Nabi. Mahari luar biasa. Hari ini wong gampang banget ngomong nyong kaya ki sunah Nabi, nyong bojo telung, bojo papat, bojo lima sunah Nabi, bojo papat mentok sunah Nabi. Kaya niku nggih. Ngapunten jane nuruti kesenengane dhewek singgo alasan Kanjeng. Singgo alasan Kanjeng. Ampun nggih, jangan ya Dek ya, jangan. Jangan ya Dek ya, jangan. Wis ngomong bae seneng bae emang urusan datang ngomong sunah Nabi. Ngomong bae seneng. Ya urusan datang ngomong ini sunah Nabi. Kenapa? Ya wau kula aturaken mahare ora ditiru bojone sing ditiru. Mahare ora tu ditiru, mahar sing 20 onta ora ditiru. Bojo-bojo-bojone sing ditiru. Kita mengki. Malah kadang kala mahare apa? Biasane nopo teng mendelem. Pedus. Saya terima nikah dan kawinnya A binti B. Mas kawin seberang ketelat sholat sarung cap gajah meriang dibayar utang sekalipun mahari utang nikahnya tetap sah. Jadi kalau suwun tak mendelam silakan arep nikah monggo, terserah monggo itu urusan sampeyan loro telus, terserah papat monggo, tapi jangan mengatakan dengan mudah ini sunah Nabi. Jane nuruti kesenangannya tapi Nabi ini singgo ala alasan lah pripun carane pripun wis ngomong baik san senang urusan datang ngomong ini sunah Nabi. Jadi kaya-kaya Nabi monggo alas, Nabi monggo alas. Nah, Allahumma shalli ala Muhammad. Semoga-moga niki mendelem tambah berkah. Niki rawuh napa dereng, Pak? Terusnya badhe kerawuhan mboten, Pak? Pak Mansur. Oh, tak ngeten. Berarti dereng kebareng mriki. Oh, nggih, mbok menawi, mbok menawi. Nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Kurun tapi ngelimo dunga akan bagusane tapi ngapapat hormat kurun tapi ngelimo dunga akan bagusane sifate jaza saking badal her watu congol gunung pring
Angge. Bismillahirrahmanirrahim. Go. Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngliwet. Allahumma ubat-ubat muga-muga paringi slamet. Apal nggih? Nah, monggo Allahumma tening bubar. Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih. Allahumma ubat ubat. Allahumma ubat ubat paringi selamat. Maulaya salli wa sallim ala habibika khairil khalqi kullihi wal habibul ladzi likulli hawli minal ahwali muq ya rabbi bil balligh maqam waghfir lana ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij. Muga-muga masyarakat Karang Anyar mendelem belik Pemalang tansah dipun tetepaken iman islami kathah berkah rezekine saleh salihah dzuriyae sakinah mawaddah warahmah keluargane sing lagi peteng enggal padang sing lagi rekasa enggal mulia sing lagi berjuang enggal manggidalan padang sing lagi sakit enggal waras sing lagi sakit enggal waras sehat ndang cepet mati mari ndang cepet mari mantun sehat waras selamat bahagia. Allahumma bi barakatil fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Surat al-lazina anamta alihim ghiri al-maghdubi alihim waladdallin amin. Allahumma salli ala Muhammad. Katuran pembawa acara yang bareng mimpin doa Romo Kiai Pak Buti. Mbah, ngapunten Kiai yang bareng mimpin doa kula. Ngapunten nggih, nggih. Pangapunten kan disanget. Allahumma salli ala Muhammad. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sallallahu radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan da'imin hamdi fi ni'amihi yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ulik wal khatib lima sabak nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdarihi al adib. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma barakati bi syafaati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa bi karamati syekhi syekh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu وإبمعنا دماء شيخنا ومربنا اغفر ذنوبنا ذنوب آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجدادنا وما شيخنا لا جميع أهل كبور من الحاضرين واكشف عنا كربتنا يا الله واكشف عنا كربتنا يا الله واكشف عنا كربتنا يا الله واقضي جميع حاجتنا من المسلمين والفتوى المؤمنين
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار تقبل الله منا ومنكم تقبل الكريم صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. Kanti infak menika Rp4.243.000. Saya ulangi Rp4.243.000. Muga-muga barokah. Allahumma Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin sahibil mustafa salatan tubashiruna biha سلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها سلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع سيدنا ومعلمنا وطالبتنا وطالبتنا من يومنا jawab orang ngawulane kaping bapak tak kamal anu ilmuni ilmuni nanti tanggung jawab orang ngawulane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi يا شاهد وترجي عن فديك رب العالمين يا وليل الجوع يا ربي إكو سكينة
Dalam tambah berkat, tambah mulia, tambah bahagia dunia akhirat Allahumma. Allahumma sholli ala Muhammad. Turun bayi buting tentang sekulur mati kata lepat pangapunten bergaipun pangestunipun maturun mendalam. Terima kasih karanganyar al-ikhlas muka-muka barokah amin mati lepat pangapunten wallahul mafiqillah wantarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon kepada semua banser foto bersama dulu sebelum nanti Gus Ulin diantarkan ke tempat transit. Semua panitia, rekan panitia nanti berada di atas menghadap ke utara, kemudian banser baris di depan Nun Sewu di bagian sini, di depannya panggung. Terima kasih. Yeah.